bakul pentol teko mana? Di bulan puasa yang penuh berkah guys, hari ini hujan deras tadi guys ya, jalannya licin banget. Nah ini lagi pada beli pentol lagi. Oke. Yo. Laris manis. Asril, ratu kusril. Peteng. Iya. Mentek lek. Iyalah. Laris manis ya. Wis kan ndek mang. Barang ya, tompe. Ya pabrik amuk. Nopal mampu anu to? Langgar. Apa bu? Gorengan dari anu to nyang kono lho. Sapa gawe? Iyalah, ki nopal ya nek atis. Mau tan kono sembah iki mang. Kemarin itu punya langgar, paling oke mau nanya lagi. Ini udah satu bukan aja kan? Lah iya toh. Oh Allah. Ini mang lagian? 3, 2, 3, 4, 5. Enggak, pentol aja. Gedang goreng. Iya pulang, yang satu putihan ya le, yang ini. Nanti kemana? Pulang? Guys, buah udah mulai ke... Enggak putihan, kayak kecap sitik. Yang lainnya pedes. Delah entah kucingnya, hahaha, luanan. Ya iyalah, mana kayak gitu. Lagi atas guys. Ya kemang yang muning. Budal yang muning mang kan aku nuk ada cemilan nasi yo. Kue keringnya saya penuh. Barang aku tukang bodak, rono ngetek bisa. Yang punya bodak toh. Selamat guys. Gaet gonya langgar. Gonya langgar tapi di musola. Ya Allah entek, Mak. Mong kira, Mbak. Papat. Lah nek musola ke lelaki jam piro iki? Lah iya. Kan urung mulai, maksudnya urung mulai salat tarawih. Hah? Urung mulai salat tarawih. Ya urung, wis misak tapinya kok. Lah kok di salat didum-dum ke. Yo. Ya iya. Ya, dalane lunya to guys, guys. Arep mak roti kacang lagi aku. Roti kacang sing piye? Ana sing cendela pisang goreng. Tiga set takjil dibawa ke musola. Ada apa aja? Ote-ote, tahu, pisang. Pisang, sambal tahu. Anak lombok larang dikek lombok. Apa larang lombok? Mbah. Larang ti? Wisan? Ya wis wani kaduk lah anu. Apa iso? Kita tak gelap nih, guys. Ora iso. Kudu dhewek ning ngono. Iya. Begitu to caranya. Nah ini guys. Pal ayo pentol. Hari ini tadi hujan guys, dalane lunyu banget lho. Lunya ora lek dalane, Mang? Iya, sepiro. Nek goblok ngene kan imbang lek. Ana ya, antep penak. Antep. Ora penak, guys. Kanan kiri anu, lek dalan lunyu enak boncengan ya tenan medun. Iya. Tenan. Iso kemapak. Heeh. Karek iki sampean lek pentole. Ya ning njur sik dadi. Sik sik, dalate kok kenyam masjid engko entek. Salah gak sampai. Terus kelakon mambungi. Piye? Kok ndau balik mulih. Piye, sentak. Udan emang iki. Helah. Dadi ngantek ora entek apa sampe entek? Ora entek. Yo tak idur ke terus drame manggih. Sayang. Rame ning kana. Pak Hari. Lamu ancana kita tayangke dhek ingi to lek. Lah matur. Lah gede ingi lagu anakne. Wis andarah karang entek lo YouTube iki. Cahen di? Karang langon kan aku kono. Iyalah, delok. Iya delok. Oh, anak ini dang kerasamu kayak dang kerasa. Apa hari? Lagi deh ini. Lagi deh ini. Berarti kita calonin delok nih, kita rasa tak upload nih, kita unggahin nih guys, kita sing delok koncone Pak Hari daerah. Ngerti lek?
Nglangon. Nglangon karang endi to nglangon nglangon? Cakul. Cakul nglangon kono berarti. Iyalah iya. Cakul nglangon. Borong piro, Pak? 5.000. Kemo lagi atus. Banyak apa? Banyak saya ceretan. Gedok ning banyu. Digedok ning banyu. Enggak sih, Pak, Bu. Jajal bukaan tak mangan anu aku. Ote-otene. Ote-otene. Mas kelam, Pak. Cici. Iya. Pedes. Asline iki mau oleh undangan lho, Le. Kapan sesuk, Bu? Aku jelas sesuk ngono ning kene. Ki mari ngono aku mangke jere kon nyang dhewe wis yo mau nyapa kombe. Tapi ning kene jaga de udan. Kate perkot iki mangku sungguh sesuk ya merang iki sing juk oleh. Kilo kondunya malah udan. Ya iya. Ning ngene lho anu ne. Apa Pak? Tidak menyadar. Ya Allah. Bajune. Lah ora mau benek ne. Depane ne. Ale benek ne kalau lek salipan balapan. Kuwalik. Kuwalik kan kayak iki aran sengaja lek kan kuwi. Nah, apa pabrikan kono pasan apian. Ah, tuh. Nah, nak rap. Wong bocah. Lek pambingmu kuwi. Eko. Oh, apa? Lali. Lali lan kucing. Enggak benar nih. Nang kene. Tidak dipenekne kan. Berarti buka sama nggak bekal ngono, Le? Iya. Kemang tuku piro lho? Ngono. Nang njak sitok lan. Nang jarane ora. Ya mang kaya warek-warek ngono kok. Ya apa yo. Wis lek iya lek. Wis ngitung bat e. Ora. Saiki wis ora warek. Ya kek sidane mang kaya arek turu-turu ngono ta, Mang Bang. Terus ngek-ngek tangi. Kek alas sidane tak gawe konten nek hari nek ngono. Ayo, Bun. Ya ya, awas karo kucing lho, Lek. Wes. Awas. Yo yo, oke. Okay. Iya, wes. Hari ini mulai, guys. Telur. Hah? Ayo. Kok kan malah ayo. Biar lega ya. Tepung apa? Beras mau mang ora tuku. Pi. Asem bagus tepung. Gawe tepung. Seriti pasti mereknya. Iya. Ora ana Seriti iki karo kene gone bicara golek sing mawar, sing ra kuwi. Lha kok ning ngono ora. Ning kula ning mawar, pisanane. Muning ora ana. Ning mawar ora ning anu mawar, heeh. Ana Cross brand. Apa? Anji. Karo ketan. Seriti. Jane wis ngkah Seriti kok yo. Mboten ngono lek ning kono mono-mono lali iki tuku permen Yupi sak toples 3000. Lho, kok iso? Lho, saiki. Ning ndi? Kok cari? Nah, malah ning ngene sih tak ben 8.5. Nah. Geblak ngono kowe langsung. Rolikor mang. Ora nyamaku. Lur. Sidane aku mangan pentol. Rencana ora arep mangan. Anu mau kok ora apal? Apa? Apalmu? Eh, lekatan kono. Omae anu. Selamat. Selamat iki lho, Nek. Mama tele kae lah. Ayo lur kita pulang dulu. Hari ini tidak pridel cengkeh. Ki pite anu kucinge melu to, Rap. Piye ana-ana.
Ayo, Teng. Ya, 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 ya. Enggak ada petilan cengkeh. Kita nyicil buat delokan kucinge melu. Hei, Mona, nanti. Ayo. Ki lawange tak gemblang ke satak ndepne. Azan Isya kita mau sholat Isya dulu. Ki lampune mati urung tak tukok, urung tak ganti, guys. Jadi lampune sik mati peteng dedet. Ki waduh saya tunggal mangan mimil terus. Habis. Ya nanti tak kasih lagi. Oke, Lur. Selamat malam. Kevin. Gorengan. Aku gorengan. Gorengan apa, Bapak? Apa? Mandi. Man pentol. Baru nyandi. Baso iman. Pentol. Iki ta antas. Tuh apa? Mantar jeneng apa? Lumayan lebih selalu juga. Apa? Mantar apa? Anmak. Pega. Anmak eh. Pedes selawet juta. Oke Lur ya, terima kasih ya Lur ya. Wes ngene lah videone Pak. Terima kasih sampai jumpa di vlog Bang Arif lagi. Gimana pentol iki bodoan. Lur ya, sip.